السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والشكر لله والصلاه والسلام على مولد بمكه وهجرته بالمدينه سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيبنا وقره عيننا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الذي ترجى شَفَاعَتُهُ يوم القيامه وعلى آله وصحبه ومن الذين يجاهدون في سبيل الله أما بعد فقد صدق الله ليقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dhalalim mubin sadaqallahul azim ulama anal kiram para alim para kiai para sepuh rawuh panjenenganipun al mukarrom Bapak Kiai Haji An Yudi panjenenganipun Bapak Kiai Calon Haji Khairon Bapak Kepala Desa sedaya perangkat ingkang anjlerani rawuh panitia Penyenggara, Keluarga Agung wonten ing Karangler. Bapak Ibu Hadi Lenggah sedaya kawula ningkang sanget kawula mulyakaken. Ayat ingkang kula aturaken wonten mukadimah sawu kula pun dedahaken saking surat Ali Imran. Surat napa, Bu? Ali Imran Ali Imran niki keluargane Pak Imran. Keluarga Pak Imran menika ratin-ratin sedaya somo dados taqoh. Krana keluarganipun menika dados taqoh mila dipun dadosaken setunggal. Sangking Satus Kawan Welas Nami Surat Wonten Ing Al-Quran Setunggal Sangking Satus Kawan Welas Surat Naminipun Surat Ali Imron Saat Nalika Ibu Imron Bebet Eladjeng Nadjar Nadhar nek ujar kaul Duh Gusti koloman sanipun usia kandutan menika sampun cekap kula nazar anak kula badhe kula dadosaken stunggal saking penjaga ka panjenen Hai Kangka penjaga Ka'bah menika kedah kakung Hai dumadaan lahir wiyos menika putri Hai Sasu sisi menika remen kagungan putra wonten sisi lintunipun getun. lha kok anake ora kaya sing diangen-angen lanang jebul sing lahir wedok akhire pun krana sampun wiyos babar lahir tetep nami kasunaken dhateng Allah supados dipun tebihaken saking godanipun setan angan-angan wong tua nakal lo, kaya apa wong tua niku mboten kepingin duwe anak nakal napa no malih wong tuane apik niki jelas kepingin sangat pun sak langkung sa sae krono lahir menika mboten somo kalian pangan angen-angen lan nadaribeun permila Pak Imran kalian Ibu Imran menika mboten dipun parengaken momong putranipun angen-angen kakung lahiripun bon putri wis sliramu aja momong Allah Subhanahu wa taala menika sampun mensekenario sedaya Kawontenan wonten donya menika keluarga Pak Imran kagungan putra boten dipun parengaken momong singting pojok mriku wonten keluarga sampun dangu sanget mendambakan wontenipun putra dereng kagungan putra inggih menika Nabi Zakaria alaih alais salam sampun puluhan tahun menika dereng kagungan putra ngatos yuswa 108 ibu zakaria yoswani pon sangangdasa 8 nggih teng donya niku ngaten menika bapak ibu meh kabeh wong niku do tau ngalami dadi anak ning ora setiap wong berkesempatan duwe anak <coughs> Akhire Nabi Allah Zakaria alai salam menika dedeku datang Allah taala lajeng malaikat Jibril rawo secara implisit madurduh Kanjeng Nabi Zakaria Wanter ngenikanipun Allah panjenenngan mangke kapilih saged momong Maryam putra putrinipun Pak Imron Monggo panjenengan tam Insya Allah kanthi raos lega legawaning penggalih Panjenengan kersa ngadopsi momong putramboen dangu badhe kaparingan putra Saestu menika Bapak Ibu, dereng dangu panjeringanipun Nabi Allah Zakaria alai salam menika ngasuh Siti Maryam. Panjeringanipun lajeng enggal kaparingan putra inggih menika Nabi Allah Yah. Yah. Yahya Yah, kok Yakub. Nah, Yakub niku diwalik dadi Kopyah. Yah. Ya. Yeah. Menika dadhas naluri. Ingkang istunipun menika sanes naluri. Gagam keluarga ingkang dangu dereng kaparingan putra menika diharap. Spados momong putra Mbak Yunipun sedherekipun utawi tangginipun insyaallah. Menapa pun tuwuh kawelasan menika inggal kaparingan putra. Mekaturuki pansiringani pun, Pak Imron sekalian ibu, Anggini pun deduk ngukati khusyuk khuduk, Ndungo kemauan kepingin kagungan putra kagung, Namung saat antawis putra ingkang kaparingakan menika putri, Pansiringani pun kekalih mbotenate, Pedot angini pun dungo, Jalaran istuni pun tunggu menikam betul wonten ingkang betul tipon kabulakan. Kata so SMS ngeteni kini melebu, ming melebu ni dong kadang kesuwen krono mendung, kadang kala pon salah kirim. Jopi panjang rosakan saat nalika baba ibu tindak aji Tahun kono wengi kawan welas menikah 4 juta jama haji dipon tambah tigang yuta. Pitung yuta jama hajin dongos doyo. Wonton tiang ingkan gujengen kalian wonton lantai dua nikah. Pak Mubarok niki wong semenin dongokabah enggak gusi Allah, wonton bingung ke. Kulon jawab, anek. sing nampake lurah ngimbrang ya bingung niki mboten pareng gasaki wong pun ditutupi Pak Kyai Khairon nuun sewu dipun kabulaken doa menika werni-werni bapak ibu nyuwun istadzaewa dipun paringi istadza nyuwon dosa ewu dipun paringi kalih ewu namung kalih ewu sak langkung manfaat katimbang sedosa. Nyuwun rezeki dosa ewu mboten dipun paringi dosa tapi kalih ewu namung mangke dipun paringaken dhateng putra-putra. Mila kita sampun ngantos pedhot anggenipun ndedonga dhateng Gusti Pak Imron Ibu Hamnah nyanyiun sepatas kaparingan putra kakung lahir putri yang jadi di dipon terasakan akhiripun <tuh> mboten kecanda putra kecanda wayah jalanan mangkik Ibunda Maryam menikah ngelahirakan ponang jabang bayi ingkang asmanipun menika Nabi Isa alaihis sebab niki anak lahir termotivasi lewat mujahadah lewat tirakat milo Nabi Isa menika gadai berbagai keistimewaan Kejawi piawai di dalam melantunkan berbagai dakwahipun Nabi Isa menika pinter ngusadani samukawis macem penyakit. Penyakit menapa kemauan menika saged dipun usadani lumantar astanipun Nabi -i, Nabi Isa. Saking hebatipun mboten namung tiyang ingkang gerah Bapak Ibu. Ngantos tiyang ingkang sampun sedapuluhan si bahkan ratusan tahun, lewat astanipun Nabi Allah Isa medika saged dipun gesangaken. Niki wong sing ora tekan akale jo do bingung. Duweni keyakinan nek Isa niku ora ming nabi ne Gusti Allah. Ning Isa niku anake Gusti Allah. Krana Siti Maryam kagungan putra mboten kagungan garwa, ya pantes nek Siti Maryam kuwi duwe garwa Gusti Allah, yo duwe anak nabi Isa sing dudu nabi ning anake Gusti Allah. Saperangan wonten ingkang kagungan keyakinan menawi Isa menika sanes nabinipun Allah. Isa sanes anakipun Gusti Allah, ning Isa niki Gusti Allah nomor 3.